pacarnya wali teng cerot teng cerot. Ayo sa, tinggal ge. Mau rawani dolanan, Dik. Rawani mon dua sampe. Medun meneh be wedi to. Ora ibu jare aku. Ora oleh ibu. Kan sopo? Lah mau be ibu nang di. Oh, ibu ra melu kok. Mas Arif. Tinggal ge yo. Tinggal ge. Ibu kok tuku ge balon. Sah. Ibu kok tuku balon ge. Ayo, ayo, ayo melayu ge. Dolanan pasir buak aja kelilipen no. Ayo lari aja dolanan pasir kelilipen. Ayo lari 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 mana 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 Kono ge. Hey!
iso wedi. Keliling penaja. Ayo, wali wis ora kuat ge wali. Ayo iki, iki enggak mau tarik dak nyang kowe. Bojo urung mrono. Maning kapal.